Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Heeh ta? Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak cilaka. Ha iya. Aku karo kowe neng kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Betul, betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki karo aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektunan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak apa? Tak goleke sing dede. Oh iya. Mangkat ya? Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake nang kene Naga Pratala. Piye, Cit? Pun dadi sedulur, Man. Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo. Ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok. Wong sumono mangadine kuwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara, Paman Wasa Jenar. Ayo ndadekake gugup pekrira si Paman marira biji wonten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang bapa ing kematian sareng kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun. Kumite Caruk maras nanging sanen wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih ingkang bapa cumadeng dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu semban kula ing Ngastina. Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Mranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diage matur marang manira samendang aja ngantun ing karempit. Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka ndanggo bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir. Kawula nun ndadosaken suka parwata suta raos sing manah. Mboten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna angrisi paman ngadhep ngarsaning manira Paman Plasa Jenar. Kula nun inggih sampun boten kirang prayogi anak Prabu. Namung denan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap pepodo Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Paman Plasa Jenar. Bapa Prembanduna sarawujeng andika bapa ing Sungulima katuran karaharjan tedhak Paduka wonten negari Ngastina. Bapa Prembanduna. Astaka swala sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawela kula nun inggih ger tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggya widodane skala sowan kula durga mendhak kala sirna namung keparenga ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina ger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah bapa Premban
Boten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan nger. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten Garing Astina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayoga nunggone sing adhing ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma. Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung delengan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumuga ming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu semban kula. Kartomarma ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun ora liwat. Tatanan ming sagung kang padha gantung sibo jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Aja nganti ana ing padha saur manuk Dimas Kartomarma. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula. Dimas Kartomarma iya. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Garing Astina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panagrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upacara Wayaptura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi asung pambaginipun Yayi Prabu ing tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Akarya bombong raos manahipun ing Raka. Monggo sok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Ndadosaken suka marwata suta raos manah. Mugi amawahana kabagyaning lahir batos kula Koko Prabu. Mboten langkung kasih kecapno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulaya Projeng Astina dinten sak mangke menika Yayi. Andatosaken kagiat sutaning manah. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan datan pepuyan. Upami sak mangke wonten wigatos tu wonten kababarana. Nanging saderengipun kepareng ingkang rayi ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangaksami. Dene kula mboten hangacarani tedhak paduka mawi tata upacara ning kaprajan. Sak boten-botenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyawisaken Hermawar kinarya miji iampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upacara Wayaptura jagat Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka ing Mandura. Bebasan kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Midhanget dhateng wiyos sing pangandika paduka ing mekaten namung pangintenipun ing Raka ing Mandura tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Sabab pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan dhateng Garing Astina. Tan prabéda kula menika wangsul dhateng Garing Mandura. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi Yayi Prabu wonten kaludhangan nedya tetinju dhateng Garing Mandura. Kaicalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura karengku kados dene Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah suwun tampura pindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang salajengipun kepareng hambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengandika kepareng rawuh wonten Garing Astina Koko Prabu Baladewa. Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi. Tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng Raka ing Mandura. Sareng kula surasa isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka hamiji dhateng pisawanipun ing Raka ing Mandura. Titi kelenggan sak mangke menika. Persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting Negaring Astina pengajaping manah. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cemadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu ing Astina. Menika menawi mboten lepat nanging ewadene sawanipun ingkang Raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ingkang Raka ngaturaken sepinten nggih kalepatanipun ingkang Raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana
ngantos kula kalipyan bilih rikelenggan menika kula hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah dalah, syukur Yayi, syukur. Menawi ditela mekaten tumunten keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu. Wonten menapa? Dene jeneng andika nglempakaken sangganing para sepuh, jeneng andika nglempakaken sangganing para nayaka punggawa ingkang semanten kathahipun. Mbok menawi badhe wonten pangandikan Paduka Yayi Prabu tumunten kababarana, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu ing Astina. Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, mboten kinten babar pisan bilih badhe mekaten lampaning kedah kula sandhang. Anggenipun kula nglempaken sangganing para sepuh, kula nglempaken para nayaka punggawa. Sedaya para pinisepuh sampun kepareng lenggah madyaning Datulaya. Niyatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babagan perkawis negari Ngastina. Tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedaton miwah sak jawining kedaton saha kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nawanggen kula nglembakaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Yayi, wonten menapa? Semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih. Yayi, supados angentheng-enthengi dhateng penggalih Paduka Yayi Prabu sampun ngantos kawratan ngasta bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarna. Wonten menapa dene Paduka nglempakaken sangganing para sepuh? Koko Prabu, mboten kinten babar pisan. Ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Kula menika wenang nepak mbun-bunane wong sak negari Ngastina. Kula menika dipun sebat Nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang. Kula Nalindra ingkang sugih bondo bandu, sugih bondo tegese brana pijes, sugih bandu kula menika Nalindra ingkang ababala raja. Nanging jebul derajat pangkat panguwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau boten sak timbang sak bobot kaliyan batos kula. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten? Kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun. Kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana. Nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken. Ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane. Ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat-abitaken dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kelampah. Tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumpenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing Jawa nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados Jawa Dresmawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negari Ngastina. Banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundangaken dampar keprabuning Ngastina. Koko Prabu, kula kepelajar pados papan pandalian. Sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana. Jebul toya ingkang minggah wonten ing Datulaya ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datulaya negari Ngastina. Oh Prabu, miris raosing manah kula dumadakan dereng ngantos kedlarung-dlarung anggen kula nandhang pasumpenan menika kala wau gregah kula wungu saking nindra. Wiwit dinten menika kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten gadhahi raos tentrem. Tansah diwepitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kala wau Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kala wiladal. Nyun pamunten Yayi. Semunipun radi kagat raos sing manahipun ing Raka ing Mandura sareng Paduka paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nuwun sewu.
sanget boten nginten ing atasipun Paduka Yai Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kegiatan lair lan batosipun. Nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dene wujudipun pasumpenan. Monggo ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menapa Paduka sanget-sanget anggenipun metang dhateng impen ingkang Paduka lampahi. Tumrap kula menika namung bebecer dhateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dhateng penggalih Paduka ingkang boten wonten ututanipun. Mila sakmangke kula aturi anyupekaken dhateng kawontenan ingkang Paduka lampahi. Langkung prayogi Paduka ngasta bawat peperintah negari menika kanthi tewajo mergi Paduka menika Nalindra Yai. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendhu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumpenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula Nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para Nayaka. Bilengking saking menika Yai, sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene Paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau, menawi Paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Dawa sami-sami. Namung ora digelo raos sing manahipun Raka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pangajaping manah wiwit saking budal saking negari Mandura dumugi wonten negari Ngastina. Kula menika pinaringan kewajiban. Upamanipun kula kadhawan minggah gunung, medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat menika mujudaken kasetyan kula dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina, tentu kula sagahi. Nanging lha kok eman temen. Eman temen. Kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosik ing manah kula nyadong timbalanipun Paduka Yai Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten negari Ngastina, Baladewa menika Ratu Gung Binathara kok mengjak ngrembug perkara impen. Kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu Paman. Pun ateges kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh. Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sabab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun prisa sedaya ingkang winastan titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggih, nuwun sewu Paman Hayo kados pundi? Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Sidik paningalipun, cetha paningal lair batosipun. Petangan impen kula kinten mboten badhe kalipyan. Mbok inggih Paduka andangu dhateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pana babagan pasumpenan. Kula sumanggaken kersa Paduka anak Prabu Ngastina. Boduna, wonten dawuh nggih. Kinten kula mboten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina. Boduna sampun midhanget piyambak, mrene kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, ganthok blekujuk swalu gembal. Semorante, hawala. Kula sampun ngertos menapa sampun Paduka ngendikaken dhateng Kang Raka ing Mandura anak Prabu Baladewa. Bawaduna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bawaduna kados pundi? Nuwun sewu, Nger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Sukalima, kula ragi cocok, kula radi mathuk kan pamanggihipun Adipati Harya Senguni jenyatanipun pasumpenan menika tumrapipun para pesepuh
Para kina sami nyebataken sumpena menika wonten 3 perkawis. Titiyani, Gandayani, Puspatajem utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Lah rak tenan to. Cocok to Kakang. Cocok, Dik Patih, cocok. Menawi ngaten wonten werdinipun. Wonten nggih, wonten werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumrap ingkang Bapak ing Sukalima, werdinipun pasumenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyani menika wancinipun tabuh 9 dalu ngantos dumugi tabuh 12 dalu. Menika sanes tiyang nyumpena nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun. Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan iki menika tuwin dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken. Menika tegesipun tiyang ketonto nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembatan. Menika sinebut Titiyani. Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dik Patih tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Heeh. Puspatajem kuwi impen ingkang bakal ana nyatane padha karo Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Kacitra kuwi wong ketonto, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadorodasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2, tabuh 2 dalu dumugi tabuh 50 utawi gagat bangun rahina menika sinebut Puspatajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking Nendra menika kula sampun kapireng kluru ing jago ingkang wonten ing Brangwetan. Menika tegesipun sampun gagat bangun rahina. Menika tegesipun masumenan paduka menika Puspatajem. Nggih, kasinggihan mekaten. Nek ngoten impen sampeyan menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatengan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datulaya. Banjir Kakang Dura. Werdine piye? Dik Patih, banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Merga banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo ados, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sawijining penguripan. Ateges negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah, ripah, loh, jinawi, karta, tata, tur, raharja. Ngono Kakang. Heeh. Mekaten Babotuna. Kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Babotuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuhi dening Bapa Sagupa nalika kula wonten Widara Kandhang menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kaliyan toya menika impen ingkang boten sae. Menika rak rumiyin. Samenika sampun dipun gantos. Toya menika sae. Tapi panjenengan menapa gesang menika mboten betahaken toya? Betahaken. Lah ra ngaten. Tegesipun toya menika penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun kados pundi nggih? Toya kala wau kula waspadakaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih Kakang Durna. Getih ge. Kuwi apik, teh kuwi pinunjul. Tur nuwun sewu Dik Patih. Getih menika nak wernane abang to? Nggih. Abang niku werna sing nyermomong. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Dura. Nggih. Dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika. Ngastina menika badhe ketingal nyermomong. Oh, nyermomong. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara hanjayeng bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Durna. Menika panggerbaning manah kula, Bawaduna. Wonten dawuh. Dampar kendang
dampar papan pelenggan kula kendang kapracundang kuntal kaprapal kabekta bantering banjir. Dampar menika pelengganing ratu, tegesipun paduka anak Prabu menika saged njajah wonten pundi papan. Jernyatanipun Nalendra menika duwe kewajiban inggih menika njajah negara, mbedah negara mboyong putri. Tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud rah menika kala wau. Tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan. Negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun dadosaken setunggal kaliyan negaring Ngastina. Ateges Ngastina menika saya amba, saya jembar jajane, saya jembar panguwasane Ratu Ngastina. Mboten Babuduna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ingkang Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ingkang Bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kaliyan pamanggih kula. Pamanggihipun Koko Prabu Mandura kados pundi? Pasumenaning panjenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun boten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu, menika ugi boten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah. Menika ategesipun menawi negaring Ngastina menika badhe wonten kathah pepati, luwih kathah kurban ingkang tumanduk wonten negaring Ngastina. Babuduna kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Babuduna. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kantun mangke dipun titeni kemawon. Pemanggihipun Durna kaliyan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ingkang pundi? Menapa negaring Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang samangke badhe ambedah negaring Ngastina, tuwin damel kurban wonten negaring Ngastina. Menapa Ngastina menika mangke badhe anjayeng bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negaring Ngastina kondang dumugi umudi papan ger. Dipun niteni kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Senguni. Nggih, Kakang Durna nek konten kula nderek mengkantun nekseni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Ah, mesti bener kula. Kula niku ora tau mleset. Ora tau mleset. Aja kok patang angka rong angkae ra mleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben, kendara aku entek ya ben. Ya ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting leleng. Nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Didemadaning pasewakan. Nalika sawanten sami midhangetaken mangganipun Begawan Durna Winata Mandura. Pandhita ingkang wicaksana wasis tuwin Nalendra ingkang wicaksana. Ndadosaken din kemadyaning pasewakan negari Ngastina. Nadyan ing Ngastina Prabu Duryudana datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Lenggahi kanyo pinangka wardu kanjur jarwe ganten wardu jarwa kaca minangka drung abang idul-idul manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping pira sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora numatan kok rangkeng gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung sawanipun wonten satunggiling caraka ing wantun miyak stinggil Nadrata minggah madaning Dadraya. Agarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan minggir. Jagat Dewa Bathara, Prabu wonten dawuh. Dereng antos paripun anggen kula nampi timbalan paduka. Menika mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara. Menawa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Prabu. Yai, nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun? Menawi sekintenipun wigatosipun menika kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura. Kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Prabu. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika. Kula semanggaken Yai. Kisana aja kinenten ingsun tumambuh yekti saweg sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa?
lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nunamit pasang Kalimantapi tinebina ing lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun. Awonten para warni menawi paduka miji dhateng ing abdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Nagasewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Senopati Nagabandala. Senopati Nagabandala. Non kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Nagabandala? Nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ora ana loro jagat iki ingkang modha kaliyan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten boten klentu anggen kula kekalangan Malaya. Ngideri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun didunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kaliyan Paduka Prabu Duryudana. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pahabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nagabandala dak tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ingkang salajengipun sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Wontene sulaosipun awala kula piyambak boten mangertos menawi wonten suwek ing dluwang sakmangke jangga kula ingkang kinarya lintu. Jernyatanipun kula boten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ngastina. Bandung Nagasewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Nagabandala. Atur nawala kelawan panjenengan ingsun. Nggih, mekaten kasinggihan Diwaji, mula gage aturna. Nagabandala. Kagiat risang kapirango rinanggul kinempit kampit dosang reknaning bawana ing Musti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sinurasa urut sewiji-wiji datana ingkang cicir. Nalika semanten isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu diambedah negari Ngastina. Banda Ratu Mboyong Putri saknalika abrit mergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang getem-getem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa. Gaduh Bathara. Nagabandala wonten timbalaning adhawuh. Isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina nelokake Nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol kayu wulan. Wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Prabu Bandung Nagasewu ratu cilik, aku ratu gedhe. Jagat iki tanpa timbang, ora ana ratu sing padha karo Duryudana. Kok delangap-delangap ucape, jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Kowe Prabu, weh lah jagat Dewa Bathara. Maning jajalan rajukur taring bawana iblis lanat. Nagabandala wonten dawuh sinuwun Paduka sinten? Yen kowe durung tak tepung karo tepung ki Nata Mandura Prabu Baladewa waning pita wasi Jaladara Anom Kakrasana. Iki kadange Werda Nalindra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina. Sumuk nyawane kowe baliya matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa Barat.
Swami Paduka boten daya-daya mangsuli dhateng Caraka Naga Bandara. Sampun kula jangkah. Kula tugel gulune teng Datulya negara Ngastina. Weh lah boten nyono Yayi, boten nyono. Bilih ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem, nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Nagasewu. Ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina. Yayi, kula aturi lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang sakmangke badhe nyingkiraken Nalindra saking bantaranging Prabu Bandung Nagasewu. Aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Lah dalah. Kakang Durna pripun? Ah, inggih Dik Pati kula dhewe ya gumun. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, mau niku wonten tetembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge Naga Bantala. Naga Bantala menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Nagasewu lan Naga Pratara lan sawe wadyabalane, oh kula kita negara Ngastina menika badhe gemah ripah loh jinawi. Pun boten sakekan omong sing tanpa guna. Inggih nggih. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane bantre ra jamak-jamak. Saniki mang bukteke. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Ngger. Pun sampeyan kendel? Nggih. Dikon batang impen ra iso omongane kaya bedet sewu nembo pategalan. Nggih kadang kala menungsa niku sok salah sok bener kok, Ngger. Niki pas luput. Ketoke nek sampeyan kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Oh Prabu kados pundi? Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngentapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang diputun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami menika dados senopati Manglurah Prabu Bandung Nagasewu. Parang Paduka, lenggah prayogi kula nyuwun pamit, Yayi. Boten kinten babar pisan bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negaring Bantarangin miwah negaring Ngastina. Kula piyambak ugi boten nyana. Lah kok wonten satunggiling nalindra ingkang wantun bedah negaring Ngastina. Menapa boten ngertos kondhangipun negaring Ngastina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yuda. Lah kok wantun badhe ambedah negaring Ngastina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu, Nggih. Lajeng parang Paduka sampun ngantos sami miris. Aja nganti padha wedi. Ngastina dikukuhi. Inggih ngestaken dawuh sata kula dipun ketapaken. Mang pilih senopati sing gamben-gamben sing pancen pilih tanding boboting yuda. Nun inggih ngestaken dawuh Paduka Batuna. Wonten dawuh, Nger. Supados negari menika mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditanduri iso tukul napa sing ditancepake iso ngrebuyung gegodhongane iso mbiyet wae. Kaya pangandika panjenengan. Kula jaluk sampeyan yo nyingkirke Paramuka sing pengawak Raden Naga Bantala lan Ratu Gustine Bandung Nagasewu. Oh inggih ngestaken dawuh. Disingkirke sik supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Ah, sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ngina, salah apes lali lan mati kok Dipate. Mbok menawa paningal iki mau lagi ora cetha. Dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus. Durna kuwi saben dijaluki tulung mesti bener terus kuwi ya ora. Kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggoning menungsa, salah barang kuwi ya anggoning menungsa. Mula aja banget-banget lek mu dadi wong bener terus. Sak bener-benere wong mesti ana salahe, sak salah-salahe. Wong sak kleru-klerune wong mesti ana ing benere. Kuwi hitungane sing gawe urip, dudu hitungane menungsa. Ngono ya Kakang. Dadi aja banget-banget lingina karo aku. Aku luput ya ora apa-apa. Luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora patiya bener. Lah iya. Mong sampean kok le yakin banget ngoten lho. Ing atase pambatange wae ora bener kok le yakin
iso bener mambatang sampean niku kula niku gumun karo sampeyan. Lho, napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih pun sampeyan ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampeyan ngakoni salah, luput, kleru, sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Nagasewu. Nggih, kula singkirke. Ampun semelang. Naming Prabu Bandung Nagasewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Drona sing maju ning pabaratan. Oh inggih, kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni Dipati. Paman Haryo, wonten timbalan. Bubarno Kang Bodho Sepuh jeneng ingsun asa kundur ngedaton. Non paramadal pasilan. Yen tambeng pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Haryo Sengguni nun inggih nggih ngestaken dawuh. Naga Bantala. Yi wonten dawuh sinuwun. Ndak enteni ana njabaning rangkah negara ing Ngastina. Persasat kaya ngenteni Silming Palwa gabusku mambanging Sila Kresna. Piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana ngaturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan. Nawala sampun kula unjukaken sanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Lan nawala sampun dipun waos. Satemah damel dukanipun Nalindra Ngastina. Tumunten kadangipun werda Nalindra Ngastina inggih menika Nalindra Mandura ugi cawe-cawe perkawis menika. Aja kok mung titah swantah ingkang bakal mbetengi marang Ratu Ngastina. Nadyan Dewa Mudhun wae ora bakal kendho nggone Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina. Lajeng parapaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mara ketapake para wadyabala. Yen pancen wong Ngastina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Nagasewu. Tanggap Jaja Kantran Bau mesti bakal tak lakoni menawi telu mekaten sinuwun monggo kula dherekaken. Naga Pratala wonten timbalan. Amping-amping ana lakune Naga Bantala kadangmu ngadepi para Sata Kurawa. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Bantala lan Naga Pratala. Penembahan Guntur Geni. Ana dawuhmu apa Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu? Cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina ora gelem menehake negara marang panguwasaning Prabu Bandung Nagasewu. Monggo apa ingkang dak tindakake iki jumbuh kelawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bandung Nagasewu minangka dadi Nalindra ning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara ing Ngastina sarta ngelingake marang wewatekaning para Kurawa luwih-luwih Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala. Monggo watak ing Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit iki, Prembahan. Sinuwun yen pancen kaya ngono kang dadi kersaning Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala. Ewadene eneng akale tak pasrahke marang Penembahan Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina. Ayo tak derekake Penembahan.
Iki sapa? Ngagrahna ing tengahing dedalan. Ngadeg kaya ndha menthang kaya gendewa. Tepungake wae punggawa negaring Bantarangin. Abdine ingkang sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala. Lho, Naga Pratala? Iya, dasar Pranyata. Ana menungsa ingkang aran Naga Bantala. Kuwi kadangku padha-padha nayaka negaring Bantarangin. Iki sapa? Kadang nata ing Ngastina. Aku Raden Surtayu. Raden Surtayu. Ya. Ayo, endi wong Ngastina? Luwih Prabu Duryudana. Bakal tak bondo, tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran. Negara Ngastina bakal dilenggahi dening Sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, dalah kemewat kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindrat persiapang. Sempalan pundak ing kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup negara Ngastina. Ing kene marganing patimu kowe Surtayu. Dening Surtayu Drajana. Cocok dadang wah, tumbakmu saka plastik. Weh! Ya. So Naga Bantala sapa Raden Kartomarma
kadangmu naga Pratala ngobrak-abrik. Ayo, ora gelem menehke negara Ngastina. Kelakon banjir getih negara Ngastina. Wah, mati dereng aku. Mati kowe. Iya. Bocah bacet diamuk wong lolo keparat. Coba Naga Bandala. Wis apa? Raden Haryadulma Gati. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramaane Naga Bandala. Kalakonono ratu tak tugel silahe. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap Ratu Gustiku arep tugel cilamu tugelen cikik cilahe Dulma Gati. Ayo, kaya aku sing tekaning pati semplok cacamu ae. Model. Wedan. Ayo, matno sastra jendramu. Watos tenan iki. Wedan. Gowo kaman. Oke. Udus. Kowe iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Dan gak apa-apa. Gladi Pramuka. Tibano model we. Ora apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Edan. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ning Ngastina mau Naga Bandala. Jebul boten ijen Naga Bandala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula man. Wah, mati kula man Kartamarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe, Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah.
Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Mas. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tonya diajane diek. Niku kedhepne mboten. Kula tonya pindhane bles udan. Mboten. Kenging dadane blek ngoten niku obah wae ora. Nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Glati pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo glati pramuka. Nun sewu saben cemuah kliwon kula kutuki lho, Man. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sila kula templeke nggon dengkul ngene iki diantemi blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma nggakaken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk. Klambine abang. Sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kothak. Sapa to? Niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Pun mbaken, Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten, Man, mbangane lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup Naga Bantala, nggih ben lah masalah. Lah dimiteno nek kula kalah ajeng napa? Nek kula menang kula lakitang cithik iso balas iso kono nglacakke loloe lah masalah. Gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu geni. Mesti modal. Ha iya. Ibarate kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis. Kartomarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kula, Man. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, ujan kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngopo? Men kilap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe Naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan apa? Nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Amo Suramrata Jaya Mata imbang yen padha-padha. Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candak siramu tak tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Candak kelakon tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Mbangane kok aku isin. Nek ana candak. Tugel. Nah, anyar ning tugel. Kowe tak kampleng lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Neng ora iman-iman. Ya wis men. Ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Wah, jare dewan.
Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala. Naga Pratala. Aku goleki sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu cecak mungsuh baya. Aku cecake kowe bayane. Lho, lah kowe kalah no. Kualik. Aku bayane kowe cecake. Timun mungsuh duren. Aku timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasa musuh aku musuh Naga Bantala, Bang. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gedhe kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae bae. golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Naga Pratala. Ono paran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe muni ngono. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kowe basa apa? Petak aci-aci iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Susumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do mbedhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. Ngono ya? Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Heeh ta? Terus do lunga, do mangkel atine, luwe-luwe saya kasar meneh, ora dundang mayang meneh, tak cilaka. Ha iya. Kok aku karo kowe ning kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki karo aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektunan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak apa? Tak goleke sing dede. Oh iya. Mangkat ya? Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake ning kene Naga Pratala. Piye, Cit? Pun dadi sedulur, Man. Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nek nganti sen nanggap kagol, sok taun ngarep ora ditanggap meneh.
kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampeyan gelem ana patih kok dimor tikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Awulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang natane goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petuk. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, mundur. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyuk? Nyuk. Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Man. Apa? Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene iku sampean teko nggih? Ya. Tenan lho? Wong kok senengane ora. Dir, nun. Maju ora li? Nggih. Mboten ketang klungsu nek udu kula tak maju man. Ya maju le, ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsuhmu sapa sakarepmu milih Naga Pratala ya ana, Naga Bantala ya ana. Nggih, mang seminggir. Wah, kula tandangane man. Mau mungsule cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soy. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Wah, bojone Rara Jonggrang. Bandung Nagasewu. Wah, Bandung Nagasewu. Wah, la piyaine yo gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ayo, urungna. Nggono bakal mikut negara ing Ngastina, bedah negara Ngastina. Ora bakal lega yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, Langkana Dursasana. Wah, mudhar ning kene. Ota! Weh. Iya.
gembor monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Iki sapa iki? Nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngareping Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Pujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, ya dalah. Dipate pripun Kakang Durna? Jebul wis budal sawadya balane klebu pujangganing negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tataane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru dirulu yen kowe karo aku padha adu atos sing balung muleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni genggulamu. Ora sandadakake gunem kang tanpa guna. Ayo. Kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Batangan cangkrimaning Begawan Durna bakal tak batang. Yen kepengkok aja minggok, yen bener aja minger. Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Modar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati kowe ora iso jawab. Mati kowe ora iso jawab. Diwangi Dewate. Nggih, penampun kuwatir. Mula tak batangi yen pener aja minger, yen kepengkok aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu brana picis busana wastra bludru sinesutya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kaki, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anampa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang, budi kang anglermake samubarang, karsa kang nindakake samubarang, yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e Dewate. Liyane sing luwih angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab, aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake Gusti Dulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake Gusti Dulur iku watak anggep-anggepan. Sabab watak anggep-anggepan iku hambabar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ngendak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng. Ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikulihake awake dhewe. Sabab ya mikulihake diri pribadi iku mahanani tansah marakake menungsa tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriye dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktya sing sesama. Ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Weh lah dalah pancen pendhita pinter tenan iki arep wis tuwek kaya ngene lah kok pinter. Mangsuli karo apa kang dadi ucaping Begawan Durna. Ayo Begawan Guntur Geni aja mung aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala triji. Tibane nendi? Sakarepmu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo! Ketoke kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampeyan ngalah.
Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentala kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta cempala. Asta tangan cempala driji tibane nendi sakarepmu. Ade yang. Sampeyan niku ngapa, Depate? Kula niku gumun. Sampeyan niku pendhita manyor-manyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampeyan kalah. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan cempala driji tibane nendi sakarepmu. Manggre bare pisan kasti tenana. Sampeyan niku pendhita peng-pengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan cempala driji tibane sakarepmu. Ayo, ayo. Castes-castes ora. Oh, ming arep nganteme kok dadak alasan asta cempala. Iki apa, Depate? Cokor kire. Hus. Oh, ngarani ora. Wah, pripun Depate? Weh, pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula kasampeyan kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih ketiwasan nggih. Tatanan manut semaring jajalanan ora ngilo karo kahananmu dapure kaya ngono arep lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Naga Sewu sempalen kuandaning Duryudana kokopen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Bato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina naga Pratala naga Bantala bandanen Ratu Ngastina tunggale tak oyake Piandhem Patih Sengguni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan jrih kalawan Sang Prabu Bandung Naga Sewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Naga Sewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana den sebar dening Sang Prabu Bandung Naga Sewu satemah Begawan Durna tuwin Patih Harya Sengguni sangganing para sata Kurawa kapikut dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu jalaran lare kok sepuluh ora iso disangga enteng kekuwataning Naga Pratala karo Naga Bantala luwe-luwe disengkuyung karo Ratu Gustine Prabu Bandung Naga Sewu Yai Prabu Duryudana Bapa Begawan Durna Paman Harya Sengguni lan katang-katangku para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Naga Sewu wah Yai Aji Ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yai wis kelakon tak arangket Ratu Ngastina sakno yanayaka lan prajurit kabeh leboke pakunjaran. Ih, menapa sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya. Penemban Guntur Geni. Ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu?
Ana siji ingkang marojol saka sela-selaning garu. Ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwatir rasane atiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tumuli mlayu golek pinto srayan. Mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuwatir. Sampean ora usah dadak wedi perkara iki. Keparenge Bapa Penemban Guntur Geni. Aku ingkang bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa. Upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggep yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan si Duryudana. Sapa ingkang ngrewangi kalawan Duryudana tak anggep kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Yen pancen kaya ngono karepe Bapa Penemban Guntur Geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinana aku tak nyuwun pamit tak nungka lakuning Prabu Baladewa. Yo Penemban Guntur Geni sing ati-ati. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng kula nuwun sewu menawi mboten sisip paningalipun ingkang abdi menika rak Begawan Anoman ing kundalini inggih kendhali sada iki kasinggihan mekaten Penemban kula ngabdipun Anoman ing abiyantara ngersa Paduka Penemban Tunggul Wulung ing Sanggar Waringin mriki mangke rumiyin menapa mboten badhe kuwalat ing atasipun panjenengan menika Brahmana. Monggo anggenipun Brahmana menika langkung dangu tinimbang ingkang abdi pun Tunggul Wulung. Teka Paduka lenggah wonten ing ngandhap kula mapan wonten ing inggil Begawan Anoman nyuwun pangapunten. Dapukan kula wonten negaring Sanggar Waringin utawi ing pertapan Sanggar Waringin menika minangka dados cantrik Paduka Penemban. Mila sampun satrepipun menawi jengandika lenggah wonten ing inggil kula mapan wonten ing ngandhap nyuwun pangapunten. Panjenengan menika Brahmana, pandita. Teka panjenengan tumunten rawuh wonten ing pecrabakan angaku minangka dados cantrikipun Tunggul Wulung Penemban. Riklenggan sak mangke sinten ingkang boten ngertos dhateng kumandhangipun Brahmana ing Sanggar Waringin. Kathah para nalendra, para satriya, para pandhita ingkang sami sumuyut nungkul dhateng Paduka Penemban. Mila awon menapa menawi Anoman tumunten derek suwita dhateng Paduka Penemban. Mangke rumiyin Begawan Anoman menawi jengandika suwita wonten pertapan ing Sanggar Waringin mriki menapa mboten klentu kula menika namung pandhita saking Parden. Kula menika namung pandhita gunung ingkang boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Kawruh kula inggih namung kawruh ingkang cethek-cethekan kemawon. Nyuwun pangapunten. Saking pemanggih kula lebet lan inggiling ilmu kapandhitan menika boten katandha. Pandhita menika mapan wonten ing kutha menapa wonten ing Karangpradesan. Nanging saking pamawasipun pun Anoman Paduka Penemban menika satunggiling Brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun sithik paningalipun. Menawi mekaten Paduka tetep puguh badhe manjing dados siswa kula. Menawi boten dipun keparengaken kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos Paduka Penemban keparengan nampi kula dados siswa. Oh ladalah inggih. Menawi panjenengan meksa kados mekaten kula boten badhe damel cuaning penggaling Begawan Anoman. Namung menawi wonten menapa menapanipun wonten walatipun kula nyuwun pangapunten Resi Mayangkara boten wonten jamak limrahipun ing atasipun Paduka menika sampun dados guru kula. Teka Paduka menika paring pangandikan kanthi basa tata krama kados mekaten Penemban. Kula ajrih menawi kuwalat kula ingkang badhe nanggel dosanipun. Mengkono Anoman nggih kasinggihan mekaten. Iya. Yen to pancen karepmu kaya mengkono aku mung kari manut Penemban. Gandeng Paduka sampun nampi kula minangka dados siswa Paduka Penemban. Estunipun kula badhe nyuwun dawuh. Sira bakal matur apa Anoman? Kula menika sampun kewawoken nyawareng gelaring jagat. Kula menika sampun kewareken nyumurupi dhateng tingkah polaipun jalma menungsa ingkang persasat. Sampun sami wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Penemban
kula enggal kepengin sumurub dhateng kasuwargan kula. Lajeng menawi dipun parengaken penembahan priksa, kula aturi paring pitedah pejahipun Anoman tuwin anggen kula sowan dhateng ngersanipun Gusti menika wanci menapa pinten warsa malih. Anggen kula gumelar wonten ing jagat Madyapada mriki penembahan. Ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Anoman wonten timbalan. Yen to kowe sira Anoman dangu utawa matur kang kaya mengkono, aku mbok dawuhi supaya atur wangsulan marang siswaku Senggana. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa wangsulan. Liripun pados pundi dene Paduka mboten saged paring pangandikan. Merga iki magepokan kelawan pati uriping menungsa. Merga pati uriping menungsa kuwi ora diasta dening sak pepadaning menungsa, nanging diasta ana panguwasaning dat kang murweng dat, panguwasaning Gusti Kang Mahanasa. Yen ana menungsa ingkang bisa nitik patine sak pepadane, apa menungsa mau ponakane sing gawe urip? Apa menungsa mau isih kepernah prunane sing gawe jagat? Merga ngene Senggana. Pati uriping menungsa kuwi wis cinadhang marang kodrate dhewe-dhewe lan prestine dhewe-dhewe, dalane uga dhewe-dhewe. Ana ingkang mati merga disangkani saka wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa. Ana ingkang mati merga disangkani saka kacilakan, ana ingkang mati merga disangkani saka peperangan. Kabeh mau wis tinulis dening panguwasaning dat kang murweng dat. Menawi ngaten kula nyuwun dawuh pejah kula benjang menika larah-larahipun kados pundi lan disangkani saking menapa aku ora iso ngandhakake kenging menapa Paduka penembahan paring dawuh ing mekaten aku wedi marang warating sing gawe jagat. Anoman mara gage rungokno sing jeneng wong lara wae mbudidaya supaya iso waras nganti digolekke tamba mrana-mrana supaya dawa umure. Nanging sabab apa kowe iki diparingi yuswa dawa, lah kok kowe malah takon dina kapan patimu lan kowe kepengin nggege mangsa ngelak wanci supaya enggal tekaning pati. Kang mangkono kowe ora nyukuri marang panguwasaning Gusti, kowe ora nyukuri marang peparinging sing Mahanasa. Akeh wong sing kepengin duwe umur dawa, nanging ora iso kelakon malah umure cendhak tumuli sowan ngersaning Gusti. Nanging sira diparingi umur dawa lah kok malah mutah kepengin ninggal tekaning pati. Yen ngono apa Anoman kuwi iso ngasorake purbaning Hyang Mahanasa ngono apa piye? Apa sira mbok anggep sira kuwi iso ngalahake kekuwataning sing gawe jagat? Mati kok digadang, mati kok dijongko kuwi cara ngendi? Inggih. Kan diucapmu kang kaya mengkono mau sayektine sira Anoman padha karo kepengin ngembari marang panguwasaning Gusti manuta marang luwih mbake urip aja kongsi gresula sabab wong kang gresula kelawan uripe mau teges wong mau ora percaya marang panguwasaning Gusti nanging wong kang tansah nampa marang pacobaning urip wong kang tansah nampa karo uripe kanthi ikhlas tegese titah mau cinaket dening panguwasaning dat kang murweng dat Senggana. Waduh penemban ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi ngaten lajeng parang Paduka penemban dina samengko ayo ndak kanthi pun bapa kepengin duwe pengajap nglakoni tapa ngrame budhal saka pertapan Sanggar Waringin yen perlu ngubengi jagat tetulung marang sak pepadaning titah ingkang butuhake mongko kabeh mau tak lakoni kanthi pamrih tanpa pamrih siji wae. Kanthi kaya mengkono bakal saya lulus kasutapaning begawan tunggul wulung pertapan Sanggar Waringin iki Senggana. Ning tak jaluk kowe aja nganti bareng sak laku jantraku Para Paduka. Awat-awat ana aku saka Indira Gantara Senggana. Aja nganti kongsi ana ingkang ngrimpet nyandung marang lakuning begawan tunggul wulung. Nggih ngestaken dawuh. Yen ora tak dawuhi aja pisan-pisan kowe mbebantu kelawan bot repoting begawan tunggul wulung. Nuwun ngestaken dawuh. Budal dina iki Senggana sewawi penembahan kula dherekaken tindak dhateng pundi kula namung tutuwun tindak Paduka penembahan tunggul wulung. Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke
kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati. Muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat waisaning Bathara wayah para jagat. Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta. Mongko adat lupya ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka. Sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta. Malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng enggalih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu. Nyat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Yai menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darma Kusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula. Namung kepareng sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Janaka wonten dawuh. Nampa dawuh timbaling Kyai Prabu Darma Kusuma siadi nderek pun Kakang. Ngupaya Kakang Mas panenggak ya pancen mengkono. Menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri. Kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken. Iya Kakang Nayantaka. Kresna sinayang manggulung mingkanaken nuwun sewu. Menika wonten wujudipun Brahmana, menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten? Dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung. Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten. Panjenengan sinten sinuwun? Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna, nalindra ingkang kondhang kawenang-wenang menika.
Ingkang wingking kula pun Janaka Mremban. Weladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat. Mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka. Lajeng wigatosipun menapa Mremban? Estunipun malah kepasang yogya katujuh ingin dene paduka Penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndarawati. Kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun? Kula nggadahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa. Mila menawi paduka Penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula Taruna. Menapa ing paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken Mremban. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Rekin sanging risang mawe gandrung. Dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung. Kasaru pelajari punata Mandura ingkang blete-blete ngatepen. Wah, Yayi Kresna. Wah, aku njaluk tulung Yayi. Wah, aduh adikku. Undang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura. Ya. Mlajar-mlajar. Paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki? Kresna. Iki kula wonten paring adhawuh. Kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sagedhakan iki. Ngastina bedah, Yai Prabu Ngastina bedah kinungkup dening mungsuh. Lho, makrem yen. Ngastina bedah menika tegesipun kados pundi? Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lan sakwadya balane Yai Prabu Duryudana wis keduga sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah. Nganti dadi peperangan. Nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna. Luwih-luwih nayakane Naga Pertala, Naga Bantala lan pendhetane Guntur Geni. Wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi. Jagat wasisane Ngubatara wayah Bathara jagat. Mekaten kok Prabu ya. Mula aku njaluk tulung karo Siadi, tulungono pun Kakang. Tulungono Yayi. Tulungono supaya iki aja nganti kedrarung-drarung. Kahanan negara Ngastina iki luwarana Yai Prabu Duryudana lan sakadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu. Arjuna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Janaka, kula wonten dawuh. Ngastina dibedah mungsuh, inggih. Lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakna Yayi. Kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu. Nyuwun pamit Koko Prabu. Iki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat.
Prawidaya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabal. Dawah ngajenging nata Ndarawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsira geni Bambang Wisanggeni. Lho kosek kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wae. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wae. Lah bapakmu, aku dhewe ora ngerti. Weh, lah dalah. Yo, aku wis iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni piye wae? Bali marang Drepsira geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Anya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke. Bapa Begawan Guntur Geni sinuwun Bandung Nagasewu. Ya. Kok lenggahe neng kene? Ora kepenak rasaning atiku. Dene sapungguring Begawan Guntur Geni pangrasaku kaya melang-melang ninggal jabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wurung ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak sawangska kadohan. Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajange kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring pantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah nika napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Prabu Bandung Nagasewu. Nggih. Aja gleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngertiya, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih.
Gandeng Nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa, mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku Rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten oyahan ayo Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwah Sang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Nagakini. Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang iki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Mengarda ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe malih pendhita barang iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine Burta kok bola-bali. Wah, konangan sampeyan. Semar kok tangkas. Nah nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Nek goleki nggon yo, cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendhelane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara, iya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus balamu piye? Minggiro aku sing tanggung jawab. Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono ki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama Antarja Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini.
mbok menawi ibu kapang kalian Rama wis cerewet. Ndang salin bocah Jawa Gus. Melu sinur ya. Ngopo terus? Ngopo nganggo kathok gojak-gajak barang ini Mas apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ya sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok ketat. Ora wangun. Sing aneh-aneh. Aduh, ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara ngau kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy ki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, Satria kok tuku sepatu barang. Sapa itu? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iku ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu ya. Padha-padha Pak Barya ning papanmu dhewe-dhewe le, Cah Bagus. Duryudana sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trima yen ngerti sing dadi Bandung Nakasewa aku ya ming sumedya ngelingake marang patrape sing tansah watak Angkara Putih Candala. Kowe ora trima tak ajangi jembar le Cah Bagus. Jebul sing dadi Bandung Nakasewu dapurmu Werkudara. Dasar para nyata. Niatmu apa? Supaya leren nggon muntuhi watak Angkara Putih Candala. Aja rumangsa sumegih, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah Ngastina ora gantalan wektu. Iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke. Sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane. Ya, Semar. Mung dadi pancatan kemawon
sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming saderma nglakoni. Ya. Gandeng sampun paripurna ndara, wilujeng miring sambika wiwit purwa madya lan pusananipun sampun paripurna. Sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayungana ing katentreman, karahayon, karukunan, kawilujengan lan nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel. Ya, Semar Badranaya. Semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara. Ya. Purnaning gati Surasudra jan ingkang ratsuh brasta kaping 12 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih den.